Yuk. Halo Mbak Sri Maya. Wayah wengi hutan trimitra wis wis banyu kang tumetes dadi seksinganku nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku tuwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Kagem para penikmut sambutanipun ugi kagem penggemar radio cerita rekan-rekan sugeng midhangetaken. Oh monggo Mas Boneng silahkan jam mriki. Wayah kang tumetes dadi seksinganku nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Suwilire angin tarsan
Suwun Mas Trimo Mbak Sri Mulyani.